Benjang dhisik, bar kuwi terus prigel. Oke, nggih, leres, nggih. Iki digarap cara sing hot. Nggih, sapa Napa? to sing Maksudnya sing rancak ngono lho. Sing rancak niku sing rame? Sing rame ku anu dinunakne mercon, dhuwur dhuwur. Yo keramen kuwi. Lah piye maksudnya rame niku pripun to? Iya, sing tabuhane. Oh, tabuhane rame. Oh, gampang ijo. Nggih. Ayo, apa digarap apa menurutmu? Ayo, Cak. Ayo. Digarap sing rame, Cak. MBG. Ojo MBG meneh. Ya, kudu diganti to. Oh, apik sing rame niku lagune niku lho. Mangku Ayo sepote. Disepoti sik. Sepoti ya, monggo. Eh, eh, oh. Selamat malam, Sugeng Dalu, adikku Cahayu Niken. Selamat malam, Mas. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh, Mas Adi. Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Freddy ya. Iya, Karo Mas Lali. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan no. Sik ta. Piye, Mas? Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, pagi gitu. Oh iya, maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Bedino nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik to, wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, ya enek joker, enek Oh, alah, ceki to berarti. Lah iya. Mengke kula duduhi apik apa? Tetetan. Tetetan. Dadi niku nomor angka, angka, angka. Eh, gampang. Kuwi larangane negara uga larangane Aku. Ora oleh. Oh, iya. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya, Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Iki. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa, Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran Tasyakuran. Apa kuwi jenenge, Mang? Santunan. Mapak. Lah lho. Mapak Suro. Bulan Muharram. Mapak Suro. Kalih Nggih. santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim nggih, mugi-mugi kagem desa Dusun Dusun Sumanding. Warga Semanding. warga dusun Sumanding, Semanding. Semanding. Desa Sumber Mulyo, Desa Sumber Mulyo, Ketan Macan, Kecamatan. Kecamatan, goblok. Kecamatan ya. Ketan Macan ya apa aja. Kecamatan Kecamatan Jogoroto. Jogoroton Nggih, Jombang. Kabupaten Jombang. Wonten Jombang. daleme Gus Dedi. Gus Dedi. Nggih, ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat, selamat, wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya donga sing apik-apik wae. Oh ya. Laras. Laras, laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bawa. Ya. Ya, bawane apa? Tentang gula. Wah, Dandang masuk. lho, apik. Bawa dandang gula. Dandang gula. Dandang iki apik lho, dandang Iki niken klangenane sing klasik. Klasik kan iki. Heeh. Wah, apik. Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya Pak E lah mending ngono. Mantra persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau pitik lho ya. Ngene iki pomo melu nah, ngono meneh. Luar biasa aja. Memang keluarga seniman tradisi ngono. Betul. Mulai teko romone ya dalang. Romone. Putra-putrane ya enek sing dalang, Laras. Enek sing seniman tradisi. Betul. Dadi wis luar biasa ngaten. Tukang sone endi kita? Ya. Gendere ra didi banterne mawon. Mas pen anune ra di Bendere digedhekne. Gender. Krami. nggak mau bicara-bicara apapun gitu, sepatah dua patah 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 gitu, kamu diam aja, kamu di sini tuh ditangkap loh. Aku menikmati suara. Iya, menikmati ya boleh, tapi aku seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus bicara. Kata-kata itu kalau kamu ya lah, gak usah. Aku pikiran suwi. Omongnya gak mandek enek. Ke piye kek, apa piye kek, suarane apik kek, apa piye kek, ah. Suarane apik. Broto Terngiang. Iya. Terngiang aku terang. Brandene maksa sakar. Ngene iki ditanggap 300.000 apa ya gelem sih? Oleh sih. Padha. Piye? Oleh tenan? Oleh. Asli. Oleh kampleng. Iya, bener-bener. Kadung aku semangat ae jarene. Melok elektron lho. Jaba Nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa. Ayo to sambung rasa. Nanging wanci dalu Ini kita sambil ngombe kopi karo rokokan kretek gayeng. luwe enak. Apik kok suarane. Iya. Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambar muka sing gedhe. Tembange iki menapa, Mas Broto? Nggih. Pripun usange? Tembange nduk niki iki menapa jenenge? Niki wau jenenge dandang gula. Bener apa salah lho ya? Iya, dandang gula. Dandang gula ya. Jadi bener. dandang dikai gula niku kan lewegi mengke didilati bareng. Dadi juru. Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Lah iya. Sambung wanci dalu. Nah. Jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih. Ya. Nggih. Sok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. Apa lagu yang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ke apa? Pargo. Goyang pargo. Wong yo dadi ki aku kurang-kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Heeh. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa, Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG teh. Niku ya kekinian lho, bocange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok ngono. Napa? Apa? MBG kan ngono. Ah, nggih. Terus poneh. Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Bahlil ganteng. MBG. Ora Mas Bahlil Lah kok. terus. Apa? Oh, nggih. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Heh? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang. Mosok ganteng. Ganteng. Yo lanang. Eh? Lanang po. Yo separo lanang separo ora. Lanang akeh saiki jadi-jadi. Demikian. Ya, luar biasa. Semangat ya, Nduk. Ya, thank you, Mas. Sampeyan diranti warga masyarakat Semanding, Semanding. Sumber Mulyo. Alhamdulillah. Bang. Wah, dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, luar Inggih, luar biasa. Niki perang Matur bintang. mbah nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Dedi KNP. Mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan Amin. terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndoke luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah, terkenale los nggih. Pak Ijo yo Amin. pengen terkenal, Nduk. Iya. Niken. Hah? Pak Ijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih, niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jaremu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben koyo cacah niku. Oh iya, kaya nduk niken iki. Nggih. Iya. Wes iki pengen ngaturne apa maneh? Aturin apa malih? Apa maneh? Lih, lah iya toh. Ya, Masa manut siji aja. tok? Pokok aja yang bikin. Enggak, tadi aku sudah dua. Masa sih? Dua bawa sak langgame mau loro to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora toh? mangan sak ngendoke. Nduk. Oh, kuwi ora dihitung ya, Mas ya. Ayo, Sak mosok paket. ngendoke kon ngitung. Ah, Ya. Oke. Apa ya lagunya apa, Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo bedos lecon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request bucange napa ayo? Lapi kicau, kicau mah. Lah kuwi lho kicau mania lho, wah apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya, liyane sing luwih wancane. Ben karo Jajal, ganti Mas, musik. nadane. Heeh. Heeh. Apik iki musiknya rame iki. Ora rame lho, campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik. Kenapa diberi Iki nama Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut-dangdut sithik apa? Oke. Nah, Sumanding, koplo, koplo. Sumanding. Sumanding. Wah, wah apik suarane. Bersama Eh. bersama campur sari New BNW. Iki Gus BMW, Dedi, apa Gus iki Dedi BMW? katuran minggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Heeh. Gus Dedi Gus katuran Dedi tiga. katuran minggah. Siap. Wah, cocok. Saiki to, Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya. Nggih, Pripun? ketemu ngoten no. Boleh. Nggih. Nggih. Dumateng Monggo. Pripun Gus Dedi monggo katuran minggah Gus Dedi. Kersa mboten Gus? Ngregengne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote anu, sepote Gus Dedi. GDG Gus Dedi kendeng kendeng. Apa ganteng? Ganteng. Wah, Ganteng. iya maaf toh. Ah. Iya, kok iso kepleset. Ayo. GDG Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Gus Dedi. Gudi. Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah ya Gus Dedi iki kadang ya gede. Wong tuwek ke dulinan. Sugeng dalu, Gus. Nggih, Nduk. Nggih. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Nggih. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Ah. Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur-matur suwun. Nggih, Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigel, ugi kanca-kanca sedaya. Nggih. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku, salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim Nggih. ugi memperingati satu Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak nggih Mbak Prigel sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang Nggih, matur mbah nuwun. Matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang nggih. Niki mboten kula niki sponsor nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan napa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis, Tapi Gus, nggih. Tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon, Gus? Keahliane napa mawon, Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing ada sakit meripat, sing ada kuping tuli, nggih. Sing ada dulur tunarungu, nggih. Sing ada penyakit migrain lan sing ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh, iya kok Nggih. dangu sangat, Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, siap. Jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken. Gus Dedi badhe ngersakne tembang. Nggih, Apa tembang. Ken? Itu aku ki arepe Ah, kula asal konsultasi. tangklet, Gus. Niku ngoten Monggo. niku lek umpami jenengan nambani niku pripun, kados dipijet ngoten napa di Mboten Napa? nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek Bukan umpami pijat, nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarafe teng pundi? Ya ning matane dhewe. Nggih, kan saraf mata ada yang katarak, ada yang glukoma, Glukoma. ada yang min, ada Min. yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten, Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku terus saged. mengke mek bibar saking jenengan kan saged ngrungokne nggih. Lho nggih saged ngeten. Langsung niku, instan. Langsung dadi ngeten. Niki ana ngeten, Bos. Niki kula etok-etok budek jenengan tambani ngeten to. Kowe iki ra Sanes, etok. sanes Niku Gus. jenenge ngentai. Niki sanes budek, niki sak menika sampun gendeng. Nggih. Wah, wis budek Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Oh, nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Nggih. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga. Tidak ada alasan lek no omah kok kumat iki engko percuma lan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kulo ingoni, kulo sekolahno, kulo kei pekerjaan gratis tis tis tis. Luar biasa. Penak manggon. Loh. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. Darah ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Ah. Darah Ora usah, tinggi. ora usah tanggomu. Mbokku darahe tinggi tak gawane ning gone Gus. Oh iya bareng karo tanggoku. Ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedoyo lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah, wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia. Gratis. Bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit saking pundi panjenengan? Lah niki to. Niku kathah pertanyaan ngoten niki. Nggih, Itu Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duwite saking pundi? Kulo niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kulo, kulo kan nerusaken mbah kulo. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah, Betul niku. Nah, nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Nggih boten. Lho mboten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten no, dadi sing damel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Oh. Kembang napa niku? Kembang api napa kembang? Mboten. Entai niki. Ngeten. Kembang Entai Gus niku, paijo Kula entai. niki asline Aku tetep yo rong-rong. wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli. Menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Cok bakal, Cok bakal. Kate wong duwe gawe, ngoten niku, kembang setaman, Kembang setaman. Kembang wangi, Kembang bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Oh, enten nggih. Ngoten. Berarti Dadi kados sajen napa nggih menyediakan? Nggih sedaya, sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, nggih, untuk perlengkapan kematian ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula misale butuh niki langsung telepon dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan nggih wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Oh. Berarti luar biasa. Gratis. Boten, boten. Oh, sampean Gratis. Lek tukune nggih sekedan nggih Gus, termasuk nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? Napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya to iki. Apa? Ora. Wong melahirkan bar melahirkan kudu Pertanyaane. dibebel lho. Oh nggih sedia. Oh, lho iku lho, Jong. Dadi Aneh barang. nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki walaupun sebagai seorang perukyah nggih. Wah. Tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Nggih. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, Adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, nggih, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Amin. Berarti sedaya mau weneng kabeh ngeten iki setuju. Setuju. Gus, kali niku kula nderek tanglet. Jenengan kan konsultasi supernatural kan melayani. Niki amrih bojo telu iso urip rukun sak omah napa pripun, Gus? Lah niku kula mawon Niki lho, nggih ya bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki warga sedaya semerep kula. Nggih. Kena apa sih, Gus? Lah duka. Nggih, sampean niki sugih. Kena apa Gus duwike sampean akeh? Kok gak wani rabi maneh? Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun, Gus? Tak duduhi. Gak enek critane wong bojo loro Cemburu to, kan? iki iso urip bahagia. Lah kowe lho Lho, ngomong lah duka. cerita temen kula niki. Lho. Ngoten, Gus, nggih. Lho wis tak kepingin terus sing jarene no TV-TV bojo loro rukun sampean semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok saged? Aku rodok tahu wisan. Ora mungkin wong sugih duwe dhuwit akeh. Wis ta lah, percuma. Mulane kula niki saged seneng sedekah, seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah, saestu. Nggih. Tak kek tak celengi sing pol wis itu dhuwit bendina. Ngapunten. Misalnya pendapatan saya sehari umpamane 30 juta ngoten nggih. Nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masih temen nggih mboten semerep. Ngapunten. Ini nek dalam negeri nek Dalam luar negeri hati dolar. kula niki. Nggih. Nggih. Dadi Gawe apa sih duit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Walah boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Mosok Lho iki ngoten, temen. Gus. Terus sampean niki sugih, duweke kok lumpuhno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean gurung mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, Walah iki lho. Nah, iki. donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis di belanjakno nang ngene toko-toko wong toko sajane gak payu-payu iso nyekolahno anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe ketemu wong gak duwe. Senajan gak iso ngekeki dhuwit, ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. Sedekah. Wis, sedekah iki ora nek Luar ukuran biasa. Dengan dhuwit. Berarti Ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Seneng sedekah. Ngeten nggih, niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Pundi? Alah, mboten. Nggih umpamane nggih, umpama kok entek dhuwit kuwisan. Mboten percaya Nah, kula. Umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kekno sapa iki engko. Kula mawon. Lho, Sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak Anak yatim yatim. piatu. Nggih. Kula Terus nggih yatim, ngoten-ngoten kula lek yatim, dhuwit Pak, kula niki- yatim, kula yatim. Oh nggih padha, sini padha. Lho, padha bae. Duwe lek tak deleh nak ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, duwe akeh percuma. Ngapunten, Nggih. umpamane nang ngene karaoke yo gak pantes. Lah, Terus nyewu LC ya wis gak pantes. Dateng napa, Pak? Lho, lah yo mlebu TV. Loh, Lah saiki angen-angenan dhewe, umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. Nggih. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Nggih. Ayo tak tukokno BMW. Ono Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi tak sir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Eh, oh abrak. Boten, Yo, pantes boten ae. Pantes soalé panutan, nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane dipoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing cabul iku. Iku ta anake Gus sing bujukan iku. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Betul. Nama saya jaga. Ini aslinya nggih demi panjenengan sedaya. Nggih. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan, sampean jejer kula ngeten. Gel prigel, apa jeneng Mbak Niken sampean jejer sampean sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasiene iko ta. Ya napa perasaane sampean? Isin kan tanggapan wonten mriki? Mboten Eh. nek dibayar ya. Wah, mesti padha ae. Inilah suatu alasan kula, saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga panjenengan. Isin lah awake dhewe iki dadi panutan, wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi, terus kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho, niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah napa mawon, alhamdulillah bisa kita lewati. Alhamdulillah. Amin. Monggo niki Matur nuwun. Nyanyi, Gus. Jenengan badhe nyanyi napa, Gus? Jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi, Gus. Jenengan kedah nyanyi. Nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Lek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten iki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa, Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa, Gus. Tapi kula mboten sangu. Ya transfer mawon saged. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih lho, mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih, jenengan Kula tak anu ningali. Jenengan pendet. Tarik tunai riyin. Tarik tunai. Tarik tunai riyin. Nggih, monggo nggih. Nggih. Tenan po ora? Piye to? Bahasamu. Jenengan tarik tunai riyin. Oh, tarik tunai riyin. Nggih ta? Nang ndi? Lho lembuk. Anu, Gus, mengke Niki kula kula nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh, nggih. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh, kula niki mboten tau demek. Kula niki mboten tau sekolah. Oh. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih, titip ning kula mawon kalih niku. Pun paham. Niki sampean tanggetaken keluarga kula. Kula Nggih. matur nuwun, Pak. Dadi Ah, niki lho. Kang ngitung ngene iki lho. Wah, ngene iki lho satu. Lah, Lah kok diwene rono? Oh, dibagi lho, Gus. Dibagi niki. Ora ro dhuwit ro biru-biru Niki disai. dibagi nggih. Wis cekelen kono nok, cekelen. Mbak Niken niki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampean tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Oh. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Oh. Tapi nggih. Mboten saged, kula mboten tahu sekolah. Nggih, Pak nggih. delikne arta teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing. Kaya awakmu dadahi glangsing, Jo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh, nika. Nggih, sedaya. Siap. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki mamane kebiasaan sampai saat niki nggih saged ditang. Misale mangan entek 50.000, duwe 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih, luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih, Gus. Matur sembah Mugi-mugi Monggo sampeyan jenengan nyanyi nggih kula. Nggih. Kula tak ten nisor. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu. Amin. Nggih, matur mbah nuwun, Gus Dedi. Nggih. Masih bersama Gus Dedi. Nggih. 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 Gus Dedi tiange ancene ya grapyak semanan. Makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi, Nduk. Ora, enggak. Lah nyapa? Hmm? Gak nyekel itu, gak nyekel dhuwit, gak ro hitungan, penak to nek bojo iso ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Oh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Paijo. Nggih. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi iki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang berdiri di sebelah pojok sana. Oh, nggih. Oh, tenang ae, engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, karo bapake. Luar biasa nggih, nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya, Nak, Nggih, ya. Ayo, ayo. Ah, sing apik. Yo. Selak sola sola ya, Mas. Sola-sola. Heeh, selak sola sola. Sedeng masjid. Eh. Selak para erok jare. Para esuk, para ero. Pasak ero. Alah lah tunggale. Lambene lah. Biasa. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun, genduk Niken istirahat dhisik ya, Nak. Ya. Heeh. Istirahat dhisik, ambil Wah, nafas nggih. Wah, jan hebat ki meng wis ana bintang tamune genduk Niken jengkar Nggih. palungguhan wis Leres. nangkani tetembangan ana loro. Ya, nggih. Iki Niki- uga dijengkarne.